الرحيم. الفاتحة إلى روح النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وذرياته، وإلى جميع العلماء والمؤلفين والمصنفين خصوصا مؤلفي هذا الكتاب، وآبائنا وأمهاتنا وأجداد أجداد مشايخنا مشايخنا صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Thumma wulida minha. Niku nggih leres nggih. Thumma wulida nuli den lahiraken. Thumma wulida nuli dilahiraken minha saking saking niku wau nggih. Jaddati tadi. Summa wulida nuli den lahiraken minha saking Mbah sapa jenenge? Mbah Denok ya. Sapa abuna bapak kita Abdus Syakur, rupane Abdus Syakur. Thumma ukhtuhu nuli saudarine Mbah Abdus Syakur Sarah. Sinten inggih menika Ummu Asyah Zawawi As-Saidani, yaitu ibune Syekh Zawawi As-Saidani ya. Mbah Zawawi muridnya Mbah Abdus Syakur. Bali ponaan ya. Ponaan sangka ibu. Ponaan sangka ibune Mbah Zawawi. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono wulida tadi. Ay wiladatuhu gitu ya mestinya ya, kok ada fi-nya ya. Tegese ing dalam lahire Mbah Abdus Syakur iku fi hawalai sanah 861 ba'da alaf al-miladi. Kira-kira tahun 861 setelah 1000, berarti 1861 miladi ya. Thumma tuwfiya. Jadi wadzalika ay wiladatuhu gitu ya mungkin ya. Atau kok ada fi-nya itu ya. Thumma tuwfiya nuli kapundhut sapa jadduna mbah kita rupane Muhsin. Wa huma utawi Abdus Syakur lan ukhtuhu iku saghirani iku isih cilik kalone. Nasya'a berkembang sapa Mbah Abdus Syakur, huwa ya Mbah Abdus Syakur wa ukhtuhu lan saudarine Mbah Abdus Syakur Sarah rupane Sarah fi hijarati ummiha ing dalam pangkonane ibune ummihima ya mestinya ya, ing dalam pangkone ibune Mbah Abdus Syakur lan ukhtuhu ya, ummihima zahire ya. Kalau ummiha lah ummune ukhtuhu ya padha wae, mestinya tidak hanya ukhtuhu tapi ibunya keduanya. Ala tarbiyatiha ing atase pendidikane ummuhuma. Falamma balagha mangko ing dalem semangsane tumeka sapa abuna Abdus Syakur, bapak kita rupane Abdus Syakur ar-rusyda ing dewasa. Wis pinter maksudnya, wis pinter ya wis dianggap dewasa lah ya.
Amarat mengko perintahu ing Abdus Syakur sapa ummuhu ibune Abdus Syakur bitolabil ulumi diniyati kelawan golek pira-pira ngilmu agama. Fadhahaba mengko budalan sapa Mbah Abdus Syakur min Sedan sangka Sedan ila qaryati Merak-Urak marang desa Merak-Urak. Rojilan halim mlaku, ya lumayan ya. Sedan ke Merak-Urak mlaku kan ya lumayan. Merak-Urak ini Tuban Ngidul niku Merak-Urak ya. Tuban Ngidul wae iku Merak-Urak. Bisa juga lewat Jenung Ngidul niku juga iso do Merak-Urak. Ya lumayan mlaku niku. Rojilan halim mlaku. Qasidan hale nyengojo li hadratus Syekh Al-Mukarram Muhammad Kafrawi. Marang hadratus Syekh ingkang den mulyakaken rupane Muhammad Kafrawi. Muhammad Kafrawi niku terkenal nggih, zaman riyen terkenal nih Muhammad Kafrawi. Duwe anak jenenge Fathur Rahman, menteri napa? Agama. Wa huwa utawi mengkono Muhammad Kafrawi iku zauju binti ammihi, suaminya anake pamane mengkono Mbak Abdus Syakur. Jadi sak dulur ya. Bojone anake pamane. Ini misalan ya. Ya kan? Bojone anake pamane Mbak Abdus Syakur. Au ammatihi utawa ammae Mbah Abdus Syakur. Allah alam lah, pokoknya ammunya atau ammatuhu. Berarti Mbah Abdus Syakur kalau Mbah Kafrawi, bukan kalau Mbah Kafrawi ini, tapi garwane Mbah Kafrawi iku isak misanan dhewe. Jadi mondok nenggone bojone misanane. Tapi mungkin kan karena Mbah Muhsin nalikane nikah kali Mbah Denok itu mungkin sudah sepuh ya, sehingga usianya itu juga mungkin terpaut ya. Padahal Mbah Muhsin itu wong sarang, ya kan? Mungkin juga ana hubungane karo sarang garwane Mbah Kafrawi niki. Faqama mongko jumeneng temukim sapa Mbah Abdus Syakur indahu ing dalem ngersane Muhammad Kafrawi, gurune menika fi ribatihi ing dalem pondoke Muhammad Kafrawi. Wa ta'allama lan belajar sapa Mbah Abdus Syakur al-uluma ing pira-pira ilmu minhu sangka Muhammad Kafrawi. Thumma ba'da thintaini nulis setelah 2 atau aktsar atau luwe akeh. Setelah 2 tahun atau lebih Aroda ngersakake sapa Asy-Syaikh Kafrawi safarul haji ing lunga kaji ila Makkah marang Makkah. Wa asyara lan awa isyara sapa Asy-Syaikh Kafrawi ila abina marang bapak ingsun. Wa asyara ila abina awa isyarah. Jadi setelah 2 tahun atau lebih aroda ngersakake sapa Asy-Syaikh Kafrawi safarul haji ing lunga kaji ila Makkah marang Makkah gitu ya. Wa asyara wisala sapa Syekh Kafrawi ila abina marang bapak ingsun rupane Mbah Abdus Syakur anit tabi'hu. Arep yen to mengikuti sapa sira hu ing mengkono Syekh Kafrawi fis safari ing dalem lelungan, memberi isyarat supaya dekne melu lunga kaji. Abdus Syakur supaya nderek lunga napa kaji, nderek gurune inggih menika sinten Muhammad Kafrawi. Fasta'dzana mongko njaluk izin sapa abuna rupane Abdus Syakur ummahu ing ibune Abdus Syakur. Fa'adzinat mongko ngidini sapa ummuhu lahu marang Mbah Abdus Syakur.
Wa hamalat lan nanggung sapa ummu lahu marang Abdus Syakur mu'natahu ing ongkose Abdus Syakur. Ditanggung ibune ongkose. Fadhahaba mengko budalan sapa Abdus Syakur huwa ya Abdus Syakur wa syekhu lan gurune Abdus Syakur wa safara lan budal lunga sapa Abdus Syakur ila Makkah al-Mukarramah marang Makkah al-Mukarramah. Fa'aqim fiha, mestine fa'aqama menawi nggih. Fa'aqama mongko jumeneng mukim sapa Mbah Abdus Syakur fiha ing dalem Mekah khamsa sinina ing dalem mangsa 5 pira-pira taun. Wa ta'allama lan belajar sapa Abdus Syakur fununal ilmi ing pira-pira macam-macam ilmu. Min ulama Makkah sangka pira-pira ulama Mekah wa syuyukhiha lan pira-pira syai Mekah al-masyhurina ingkang masyhur-masyhur. Mithli Asy-Syaikh Zaini Dahlan, seperti Syekh Zaini Dahlan ya, mufti Al-Haramain saat itu. Ahmad Zaini Dahlan. Ya maksudnya Zaini Dahlan itu mungkin maksudnya Ahmad Zaini Dahlan ya. Wa Syekh Maddah dan Syekh Maddah wa Syekh As-Sayyid Bakri Asy-Syatta. Sing aran kitab I'anatu At-Talibin, yaitu sahibi I'anati At-Talibin. Wa mithli Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Ya, Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani, wa Syekh Muqri, wa Syekh Zawawi wa ghairihim lan liyane asyuyukh tadi. Minal ulama bayane pira-pira ulama al-mu'tabarina ingkang den wilang-wilang kabeh dianggep. Thumma ba'da khamsati ayyamin nuling dalam sause 5 pira-pira taun raja'a bali sapa Mbah Abdus Syakur ila baladihi marang negrine Mbah Abdus Syakur. Wa wasala lan tumeka sapa Mbah Abdus Syakur ila baladihi marang negrine Mbah Abdus Syakur. Wa wasala lan tumeka Mbah Abdus Syakur darahu ing omahe Abdus Syakur bisedan ing dalam sedan. Setelah 5 tahun pulang ke Sedan ya, kembali ke negerinya. Thumma ba'da istirahatihi nuling dalam sause istirahate Mbah Abdus Syakur fi baiti ing dalam omahe Abdus Syakur muddatan ing dalam mangsa beberapa saat gitu ya, ing dalam beberapa masa, ing dalam ya sesaat lah ya. Arada ngarepaken sapa Abdus Syakur imdha'a maqsudihi ing nglaksanaan tujuane Mbah Abdus Syakur min talabil ulumi, yaitu mencari biro-biro ilmu an-nafiati ingkang manfaat. Pulang 5 tahun ya, setelah 5 tahun pulang masih kepingin meneruskan apa itu meneruskan melaksanakan atau meneruskan pencarian ilmunya. Liwujdanil fursati, kronok nemu kesempatan. Min saatin, yaitu masa, karena dia punya kesempatan, yaitu dia punya waktu untuk meneruskan apa pembelajaran. Fadhahaba mongko budalan sapa Abdus Syakur awalan ing dalam kawitane biizni ummihi, atas izin ibune Abdus Syakur ila qaryati Langitan marang desa Langitan. Wa qasada lan nyengojo sapa Mbah Abdus Syakur ila ma'hadi Syekh Al-Mu'azzam Al-Masyhur bi Hasbullah, kelawan Hasbullah. Nyengojo marang pondok Syekh ingkang agung ingkang terkenal Al-Masyhur, terkenal bi hasbillahi kelawan Hasbullah. Faqama mongko mukim sapa Mbah Abdus Syakur indahu ing dalem ngersane Mbah Hasbullah. Wa ta'allama lan belajar Abdus Syakur minhu sangka Syekh Hasbullah ba'da nau'in ing sebagian macam min anwa'il ulumi sangka pira-pira macam ilmu fi qadri sanatin ing dalam kadar setahun. Sementara nuli pindah Mbah Abdus Syakur ila Madinati Solo marang kota Solo, wa qasada nyengojo Abdus Syakur ila ma'hadi Asy-Syaikh Al-Mu'azzam Raden Imam Ghazali marang pondoke Syekh Mu'azzam Raden Imam Ghazali ya. Mungkin saat itu pondok besar-besar itu ada di keraton. Pondok-pondok di sini mungkin belum
belum banyak ya. Ini kan era-era Mbah Ghazali ya, mungkin ya. Wong ngajine mawon nenggone napa ndi jenenge? Ngaji tenggene Merak-Urak ini kan bareng karo Umar Harun. Umar Harun itu kan masih sekurun di bawahnya Mbah Ghazali. Sarang waktu itu ya mungkin masih kecil lah ya. Wong itu eranya Mbah Ghazali. Kan pendiri Pondok Sarang itu kan Mbah Abdus Syakur ya. Atau malah Bapak Mbah Muhsin atau Mbah Saman ya. Akhirnya ya Mbah Saman. Lalu diserahkan ke Mbah Ghazali. Ya kan? Dari Sarang masih zaman Mbah Ghazali itu kan masih pondok anyaran ya. Pondok mungkin santrine mbok piro ya, pondok anyaran lah. Nah yang gede no Sarang itu kan Umar bin Harun ya, kemudian menjadi besar, menjadi itu kan eranya siapa? Nah, Umar Harun sendiri itu konco pondoknya Mbah Abdus Syakur. Nah terus ngaji nih nenggone Merak-Urak ya, terus nang Solo. Berarti kan Solo saat itu juga kayaknya ini menjadi pondok anu lah. Ya kan? Menjadi pondok iki. Pondok Jujukan Solo. Wong Mbah Fatur Rahman itu juga ngajine nenggone pundi? Solo. Ya, tapi kan kemudian Solo itu diterpa oleh modernisme. Sehingga pondok-pondok salaf di Solo itu hilang. Maka kemudian ganti menjadi gaya-gaya pondok-pondok modern, sekolah-sekolah modern. Termasuk SMA Al-Islam di Solo ya, yang dia pernah ke Solo ada ya. Itu dulunya Mbah Ndur-ndure itu adalah pondok-pondok apa jenenge salaf ya. Ya termasuk ini pindah ke Solo wa qasada ila Ma'hadi Asy'al Madzham Raden Imam Ghazali. Termasuk Jamsaren, Zamakhsyari maksudnya ya. Jamsaren namanya ada daerah namanya di Solo itu apa? Jamsaren. Dulu pondok terkenal, pengasuhnya namanya Kiai Zamakhsyari. Terus ngaji di tengah masyarakat jirene. Ya wis ngaji lah, ngaji karo masyarakat. Ngaji nanti, ngaji nenggone Mbah Jamaksari. Ya kan? Suwe-suwe dadi jam apa? Arep apa? Arep Jamsaren. Maksudnya ngaji kali Mbah Jamaksari. Terus jadi daerah namanya daerah apa? Jamsaren. Ya wong Jawa kan kadang ngono ya disingkat-singkat. Jamsaren yuk. Maksudnya ngaji kalau Kiai Zamakhsyari. Ini ya. Faqama indahu nuli mukim sapa Mbah Abdus Syakur indahu ing dalam ngersani Asy-Syaikh Al-Mu'azzam Raden Imam Ghazali. Dan ini yang menjadikan mungkin ya Mbah Abdus Syakur itu pinter basa krama inggil barang iki menawa ya diantaranya karena pernah terdidik di Solo, di pusat keraton. Nah niki nggih wa ta'allama lan belajar sapa Abdus Syakur minhu sangka Asy-Syaikh Al-Mu'azzam Raden Imam Ghazali fununal ulum ing pira-pira macam ilmu. Fununal ulum ya. Ma tegese perkara ikhtara ingkang milih sapa Mbah Abdus Syakur hu ing ma. Fununal ulum gitu ya. Apa dul pakai dal? Pakai dal ya? Ya mungkin mim ya. Ma yaitu perkara ikhtara ingkang milih sapa Mbah Abdus Syakur hu ing ma. Ma'a ta'allumil lugha al-jawiyah al-marikiyah al-aliyah. Ya iki maksudnya sertane belajar lugha Jawa marikiyah al-aliyah ingkang luhur, krama inggil maksudnya. Wal mutawassitati lan krama biasa.
Hatta nala sehingga merkole sapa Mbah Abdul Syakur maing perkara nala ingkang merkole Mbah Abdul Syakur hu ing ma minna sangka al-ulum tadi. Faraja'a mengko bali Abdul Syakur ila watani marang negrine Abdul Syakur tsumma raja'a ila watanihi meneh. Maksudnya apa kira-kira? Faraja'a ila watanihi tsumma raja'a ila watanihi tsumma raja'a tsumma safara. Maksudnya apa ya kira-kira ya kok akan roja'a iki? Faraja'a mongko nuli bali sapa Mbah Abdul Syakur ila watani marang negrine Mbah Abdul Syakur, ya kan? Tsumma raja'a nuli bali Abdul Syakur ila watanihi marang negrine Abdul Syakur. Tsumma raja'a nuli bali sapa Abdul Syakur. Allah alam ya maksudnya apa iku kira-kira? Faraja'a ila watanihi, terus apa? Tsumma raja'a ila watanihi terus tsumma raja'a. Apa kira-kira maksudnya ya kok bolak-balik kira-kira. No ya balik pondok, mulai balik, mulai ngono menawa ya kan? Terus boyong, ya kan? Biasa ngono menawa. Tsumma safara nuli budalan sapa Mbah Abdul Syakur ila Madinati Semarang, marang kota Semarang qasidan halinya ngojo ila ribati Hadratus Syekh Akbar marang pondoke Hadratus Syekh Akbar al-masyhur ingkang terkenal bisoleh andarati, soleh darat As-Samaroni. Ya di Semarang sana dulu ada pondok terkenal santrinya akeh. Ya kan? Eranya Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari aja ngajinya di sini. Ya termasuk Mbah Umar bin Harun itu juga mondoke nang gone pundi? Soleh darat. Ya, berarti Tebu Ireng durung ana ya kan Tebu Ireng wis ana tetapi belum besar. Mbah Hasyim Asy'ari masih mondok sih. Mondoke nang gone ndi? Soleh darat. Berarti kan kaya sak kanca iki ya kan? Berarti pondok sing gedhe zaman semono iku ya pondoke Mbah Bangkalan, Mbah Khalil ya. Kan do mondok nang kono. Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Hasyim Asy'ari mondok nang kono. Ya Tebu Ireng kan berarti durung ini. Belum ada. Karena kiai ini tasih napa? Mondok ta ya. Lirboyo ya malah durung ana. Wong pendirine Mbah Abdul Karim niku mas santrine Mbah Hasyim Asy'ari. Ya, Lirboyo itu kan mondoke nang gone Bangkalan. Bar mondok nang Bangkalan, mondok meneh nang gone Mbah Hasyim Asy'ari, terus baru mendirikan pondok nang gone pundi? Lirboyo. Lah iki Mbah sapa? Abdul Syakur ape mondok nendi? Pondok sing gedhe saiki iku ya ini Sarang terus Lirboyo ya. Ploso marah baru berikutnya ya. Nah, itu kan ya berarti zaman semono pondok gede iku ya nang gone Solo, ya kan? Merak-urak ya enggak gede tapi wis pondok lah, tapi ora gede. Pondok. Pilihan-pilihan pondok tidak seperti sekarang ya. Termasuk pondok gede zaman semono pondok Mbah Soleh darat. Ya. Bisoleh andarati as-Samaroni. Faqama mongko mukim Mbah Abdul Syakur indahu ing dalem sandinge Mbah Soleh darat. Wastafada amir faida Mbah Abdul Syakur minhu sangka Mbah Soleh darat al-ulum ing bira-bira ilmu. Wasami'a lan ngrungu sapa Mbah Abdul Syakur maing perkara-perkara ingkang maca sapa Mbah Saleh ing min kutubil fiqhi sangka pira-pira kitab fikih wa tasawuf wa tafsirin lan tafsir. Wa hadza utawi iki Mbah Saleh darat iku akhiru syuyukhi. Akhire pira-pira sahe Mbah Abdul Syakur alladzina kang dhahaba ingkang lunga sapa Abdul Syakur ilaihi marang alladzina syuyukh. Fi talabil ulumi dalam golek pira-pira ilmu ad-diniyah ingkang bangsa agama. Falamma madha mongko ing dalem semangsane lewat alaihi
Ing atase Abdus Syakur apa sanatani 2 tahun au thalathu sanawatin utawa 3 pira-pira tahun. Ya setelah 2 atau 3 tahun di Semarang, aroda ngersake sapa Mbah Abdus Syakur. Dadi pondok-pondok sing diceritakno ning kene iki wis bonang ndi ya. Pondok Merak-Urak wis ora ono. Ya, kemarin beberapa mungkin sebelum inilah. Ya sudah Covid tapi sebelum PPKM kula diundang teng kene Merak-Urak. Nggih teng kene bekas pondoke pundi jenenge? Mbah niki Muhammad Kafrawi, tapi tidak di Muhammad Kafrawinya ya, tapi dengan pondok-pondok neng kono. Ya, tapi ya di lingkungan pondok ini. Nah, kepengen napak tilas karena saya orang Sarang sementara teng mriku sing terkenal santrine Mbak Umar Harun ya. Terus diaturi mriko diundang mriko acara hall. Nggih teng niki. Tapi sudah tidak ada bekas pondoke, tak takon ndi bekas pondoke ya enggak. Ndak anu. Ya. Falamma madha alai sanatan di Semarang juga sudah enggak lagi berbentuk pondok ya, enggak ada penerusnya. Karena mungkin katanya Mbak Umar itu hanya seneng mulang, tapi enggak diopeni kelangsungan pondok ya apa piye ngono. Pokoke walhasil pokoke senenge mulang. Dan eranya Mbak Semarang ya luar biasa. Ya kan punya tafsir yang sangat baik ya. Anggone basa Jawa. Faidur Rahman fi tafsiri Ayir Rahman apa-apa ya. Sempat membaca Fatihah pembukaan ini. Niku saya, anggone basa Jawa. Ya, saya. Sufi banget. Ya kan? Tapi nek nulis senengane Jawa. Kita tahu disinggung karo wong, "Mbah, jenengan kok nulis kok basa Jawa to? Kok gak bahasa Arab kaya wong anu?" Ngono tahu disinggung. Sampai beliau jawab, karya itu yang penting manfaat. Manfaatnya nganggo Jawa ya nganggo napa? Jawa. Niku sinten, Mbah? Mbah Soleh Darat. Saat itu ada kalau tidak salah ya. Ya itu bukan berarti salah atau apa ya. Namanya itu Mufti Batavia. Itu zamannya Belanda tuh itu. Era-era itu kan era-era Indonesia sedang dikuasai oleh Belanda. Secara internasional ya itu termasuk bagian dari Belanda. Ya. Itu. Mufti Batavia namanya siapa gitu ya, saya lupa itu. Ya, Mufti Batavia itu. Itu menfatwakan Al-Quran itu tidak boleh diterjemah. Ya itu ya sah-sah saja ya. Dan memang dua mazhab. Ada yang mengatakan Al-Quran itu bisa diterjemah, ada yang mengatakan Al-Quran itu tidak boleh apa? Diterjemah. Itu kan dua mazhab. Jadi Mufti Batavia itu Sayyid siapa gitu, namanya Habib ya. Tapi lupa namanya. Itu menfatwakan tidak boleh untuk diterjemah. Ya, itu sah-sah saja. Secara ilmiah itu ada perdebatannya. Tapi kan kemudian fatwa itu kan kadang-kadang di ada konteks politisasinya itu yang tidak nguati itu. Dan kayaknya itu digunakan senjata oleh Belanda bahwa Al-Quran itu tidak boleh diterjemah. Sehingga dikeluhkan oleh R.A. Kartini. Kita ini orang Jawa hanya disuruh membaca Al-Quran tanpa mengetahui apa maknanya. Itu yang dikeluhkan oleh Raden Ajeng Kartini. Jadi fatwa itu sebetulnya secara perdebatan ilmiah itu ya sah. Karena memang ada dua apa? Mazhab dari dulu itu ya ada itu. Tapi kemudian ada politik yang melingkupi, ya kan? Lalu dipolitisir,
disebarkan kemana-mana agar Al-Quran itu tidak diterjemah. Mungkin ada itu ya. Saya bayangkan gitu ya. Bayangkan itu kayak begitu. Tapi ya wallahu alam ya, karena tidak pernah membaca secara detail persoalan ini, hanya sekilas-sekilas. Dan itu tampaknya yang ditentang oleh Mbah Soleh apa? Darat. Karena itu Mbah Soleh Darat lalu mengarang kitab Faidur Rahman menggunakan bahasa Jawa. Ngaji nendindi nganggo basa Jawa. Untuk menjawab keresahan santri-santri model Raden Ajeng Kartini yang mengeluh Al-Quran itu hanya boleh dibaca oleh orang Jawa, tapi tidak boleh dipahami. Karena itu kemudian menulis dengan bahasa Jawa. Kok tiba-tiba mungkin ada yang nyinggung, wong karangan kok Jawa. Nah itu ya, kayaknya terus jawabannya siapa? Nah, itu kalau salah itu di tafsirnya atau di apa gitu. Saya pernah baca itu. Yaitu jawaban Mbah Soleh Darat, bahasa itu yang penting sebuah karya itu apa? Bermanfaat. Walaupun menggunakan bahasa apa? Jawa. Itu. Nah itu guru nih, kiai-kiai top, termasuk Mbah Abdus Syakur, guru nih Mbah Umar Harun, guru nih Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi kalau mau mondok, kalau Mbah Abdus Syakur itu kemudian datang ke sana, ya iya ya. Ya jadi ada pondok-pondok yang kita kenal dalam sejarah. Merak-urak, ya itu juga dalam sejarah. Sekarang ya ini. Saya datang ke Merak-urak itu ya, yang undang itu terus, ini Gus pengen nerusakan pondok zaman kuno. Karena kemudian mau membuat pesantren. Karena dulu mbah-mbahnya punya reputasi tentang kepesantrenan yang luar biasa. Wong santri ini Mbah Umar Harun, yang nyantri termasuk sinten Mbah Abdus Syakur, kepengen menghidupkan kembali kepesantrenan di sana. Kita mengenal di mana? Di Solo juga begitu. Ada Raden Imam Ghazali, ada Zamakhsyari. Terus ada siapa lagi? Gurunya Mbah Fatur Rahman yang pernah kita baca itu juga ngajinya di Solo. Ya, Solo. Ya, Solo yang sekarang sangat-sangat berwarna. Bahkan kalau istilahnya orang NU itu Solo itu merah. Itu merah ya, daerah-daerah Solo, Sukoharjo, daerah mana itu kadang-kadang kita menyebutnya itu merah. Merah itu pokoknya anulah. Tradisi Nahdlatul Ulama di sana agak inilah. Ya. Itu dulu ternyata itu orang nyantri itu kemana? Ke sana gitu ya. Itu nyantrinya ke sana. Gitu. Punya akar sejarah tentang kepesantrenan yang kuat. Gitu. Wastafada minhu lan amri faidah. Sapa Mbah Abdus Syakur minhu sangka Soleh Darat al-uluma ing pira ilmu. Wa sami angrung Mbah Abdus Syakur mak ing perkara Qur'an ingkang maca. Itu tadi sudah ya sapa Mbah Soleh ing ma min kutubil fikih wa tasawuf wa tafsirin. Wa hadza akhiru suyukhihi. Itu ila akhirih sudah ya. Terus falamma madha mongko ing dalam semangsane lewat ali ing atase Mbah Abdus Syakur apa sanatani 2 tahun. Au 3 sanawatin aroda mongko ngersakaken Mbah Abdus Syakur arruju ing kembali ila baitihi marang omahe Abdus Syakur. Sedan. Wastadzana lan nyun izin Abdus Syakur min syekhi sangga guru Abdus Syakur al-madhkuri ingkang den sebut fa'adzina mongko ngidini sapa syekhu lahu marang Abdus Syakur fir ruju' ing dalam bali. Wa wassahu lan awe wasiat sapa Abdus Syakur sapa syekhu ing Abdus Syakur bi an yansyura lan arep minta nyebaraken sapa Mbah Abdus Syakur wa yaqra'a lan maca Abdus Syakur ma ing perkara i'tada ingkang biasaaken sapa Asy-Syaikh Umar bin sapa jenenge Syekh Soleh Darat ing ma
min qiraati tafsirul Jalalain, yaitu membaca tafsir Al-Jalalain wa Ihya'i Ulumuddin Al-Ghazali. Fawaja mongko pamit sapa Mbah Abdus Syakur hu ing Asy-Syaikh warja'a lan bali sapa Abdus Syakur ila dari marang omai Abdus Syakur bisidan ing dalam sedan. Thumma syara'a nuli tumandang ya thumma wadda'a nuli pamitan sapa Mbah Abdus Syakur hu ing Asy-Syaikh gitu ya warajalan bali sapa Abdus Syakur ila dari marang omahe Abdus Syakur bisedan. Thumma syara'a nuli tumandang sapa Mbah Abdus Syakur wabtada'alan memulai Abdus Syakur binasril ulumi kelawan nyebarno pira-pira ilmu wa ta'limit talabati lan ngulang pira-pira murid wa talamidhi lan pira-pira murid. Fabana mengkembangun sapa Abdus Syakur ar-ribata ing ribat. Fakathuru mongko akeh apa talamidhu apa pira-pira murid Abdus Syakur. Fatazawwaja mongko nikah sapa Abdus Syakur bimra'atin kelawan perempuan ismuha utawi jeneng imra'ah iku Masfufah. Iku jenenge sinten? Masfufah. Nikah dengan seorang perempuan namanya Masfufah. Bintu Abdul Hadi As-Saidani. Anake Abdul Hadi As-Saidani. Wa ya utawi mengkono Masfufah iku ukhtu jaddati. Masya Allah ya, bulat ya. Wa ya utawi Masfufah iku saudarine mbah ingsun. Wa isa ya, mbahe ento bapake. Ya kan? Wa ya utawi mengkono Masfufah iku ukhtu jaddati. Saudarine mbah putri ingsun rupane Musyrifah atau Musyarrafah. Musyarrafah, mungkin Musyarrafah ya. Musyarrafah niku sinten? Zaujatu Jaddi Ibrahim. Garwane mbah ingsun Ibrahim. Ibrahim iku sinten? Akhi Asy-Syaikh Al-Kabir, yaiku saudarane Asy-Syaikh Al-Kabir sahibil karomat Muhammad Syarbini, rupane Muhammad Syarbini fi qaryati Karangasem ing dalam desa Karangasem As-Saidaniyah ingkang bangsa Sedan. Ya kan? Paham to lagi? Nasab ini bulat ini paham to ora? Angel ya. Pun. Walhasil riyen niku ana jenenge wong lanang jenenge Ibrahim, ya. Jenenge sinten? Ibrahim. Ibrahim iku nikah karo wong wedok jenenge Musyarrafah. Ya? Nikah karo wong wedok jenenge sinten? Musyarrafah apa Musyrifah apa sinten lah. Pokoknya iki lah mim shin ra fa ta ya. Lah Musyarrafah niku anake Abdul Hadi, ya kan? Bener to ora? Binti Abdul Hadi. Ya. Niki Abdul Hadi. Jadi Abdul Hadi dia anak loro ya. Sing disebut nang kene ya. Abdul Hadi dia anak siji jenenge Masfufah, ya kan? Oke? Duwe anakne jenenge sinten? Musyarrafah. Ngono ya loro ya. Dieling-eling. Dieling-eling, aku dhewe eling-eling iki. Terus Masfufah dikawin karo Abdus Syakur. Ya, Musyarrafah dikawin Masfufah dikawin karo sinten? Mbah Abdus Syakur. Musyarrafah dikawin karo Mbah Ibrahim, ya kan? Oke. Berarti Mbah Abdus Syakur karo Ibrahim ku apa nih? Peripean ya, padha-padha mantune Mbah Abdul Hadi ya. Masfufah karo Musyarrafah iku dulur ya.
Sing siji dikawin karo sapa? Abdus Syakur sing Masrufa, sing Musyarrafah dikawin karo Mbah Ibrahim. Pun, ya kan? Lah Musyarrafah niku kok disebut nang mriki jadi Ibrahim, ya kan? Musyarrafah iku zaujatu jadi apa? Ibrahim. Zaujai jadi Ibrahim. Oke? Lah kok iso? Mergo Mbak Ibrahim iku duwe anak jenenge Saumaah. Dadi Abdus Syakur karo Ibrahim iku apa mau jenenge? Dulur IP ya. Ibrahim duwe anak jenenge sapa? Saumaah. Ngerti? Bareng Masrufah niku kapundhut, Abdus Syakur kawin karo Saumaah. Terus duwe anak jenenge Abul Khair. Mbae berarti Ibrahim iku mbae sapa? Mbae Abul Khair. Abul Khair iku sing nulis tulisan iki, ya anake Abdus Syakur iku. Tapi ora sangka ibu Masrufah, tapi teko ibu Saumaah. Paham to? Berarti Abul Khair iku ya nek padha-padha ya ibune Abul Khair iku Saumaah. Ibune iku misanane ya. Misanan to ora? Ora misanan. Misanane dulure. Ya ora nek misanan. Apa pokoke ngono lah kok diutek-utek dhewe ya kan. Mumet. Ya kan? Itu. Wa hiya ukhtu jaddati. Wa hiya utai Masrufah. Iku ukhtu napa? Jaddati. Saudarine Mbah ingsun rupane sinten? Musyarrafah. Jadi garwane Mbah Abdus Syakur iku ya kan, garwane Mbah Abdus Syakur iku mbae. Dulure mbae anake. Insyaallah, iku nek ora diterangno gak tok. Ya kan, wong bojone bapake kok iso dulure mbae. Jadi garwane bapake iku dulure apa? Mbae. Mergo mbae dene kan sinten? Musyarrafah. Musyarrafah iku dulure Mbak Masrufah. Mbak Masrufah iku bojone bapake. Mergo Mbak Musyarrafah terus duwe anak Saumaah dikawin karo Mbak Abdus Syakur. Wallahu alam, pokoke ngono ya sing tak pahami iki. Engko jajal sampean catet niku lak padha karo aku ngene kira-kira. Napa ya. Kok idelok neh ya. Fi qaryati Karang Asem As-Sedaniyah. Fawulida mangko den lahiraken minha sangka iki Masrufah. Sapa sitatu auladin 6 pira-pira anak. Ithnani utawi sing loro minhum sangka sita iku Dzakaroni wa huma Fadil, Muhammad Fadil wa Fadil. Wa tuwfiya. Ya mungkin tuwfiya itu iyanya alif ya. Lan kapundhut sapa Muhammad Fadil lan Fadil sababahuma ing dalam nome Muhammad Fadil lan Fadil. Wa arba'un utawi sing papat iku inathun iku pira-pira wong wedok. Wa hunna utawi arba iku Nafisah wa Nafi'ah wa Munirah wa Sa'idah.
Tsumma tuwfiyat. Nah niki nggih nuli kapundhut sapa Masufatu sapa Masufa zaujatu Abina rupane garwane bapak ingsun Abdus Syakur wa khonafat lan genti sapa lan apa jenenge lan apa jenenge nurunaken sapa Masufa arba'a banatin ing papat pira-pira anak ingkang madhkuratin ingkang den sebut fatazawwaja mongko nikah sapa Mbah Abdus Syakur tanian kelan ping pindho bi ummina kelawan ibu ingsun al musammati kang den arani Bisauma'ah kelawan sama iku sinten binti Ibrahim al-Madhkur anake Ibrahim ingkang wis den sebut tadi itu yang kanca napa kok kanca dulur napa dulur peripian tadi Fasala moko hasil lahu kedue Mbah Abdus Syakur minha sangka iki Sauma'ah sapa ibnani anak loro rupane Abdul Khair wa huwa Abdul Khair iku anak ingsun wa Abdul Fadl lan Abdul Fadl akhir rupane saudara ingsun. Wa dzalika uta mengkono-mengkono ayyaumu wiladati la dina lahirku wa ya mengkono yaumu wiladati ku yaumul arbi'a dina papat dina napa Rebu ar-Rabi' min Ramadan. Baik. Nomor papat sangka Ramadan min sanati alfin wa thalathimi'atin wa ihda wa thalathin sangka taun 1330 siji min hijratin Nabi sangka hijrahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-muwafiqati kang nyocoki bitismi'atin wa arba'asyara kelawan 914 ba'dal alfi al-miladi setelah 1000 ingkang bangsa miladi 1920 napa 1 ya gitu. Berarti Mbah Abdus Syakur niku lahir tahun 1861, ya kan? Terus duwe anak Abdul Khair tahun 1900 pira? Selikur, ya kan? Berarti nalikane dia anak Abdul Khair, dia putra Abdul Khair niku yuswane pinten? Pira yuswane? 39 ditambah selikur piro? 60 ya. Usia 60 punya putra inggih menika sinten? Abdul Khair. Wallahu a'lam bishawab ya. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.